Ra krasa dina Minggu ki ya rasane cepet banget. Koyone gek ayo prayo teko-teko wis Senin esuk meneh. Dadi ki wis wayahe mangkat nyambut gawe neh. Upacara ding dadi lek upacara iki cah gede-gede ya kuwi cah megawe meneh. Dadi ki aku mangkat jam 7:30 ambek koncoku. Di posisiku ki nyambut gawe ndek Jakarta, tepate ndek Kelapa Gading ngono lho cah. Iki wis sekitar sesasinan lagi aku ndek kene iki. Dadi ki aku mangkat wong telu, aku lagi koncoku selamat terus sik ngarep dhewe kae imam mlakune jan biantar banget ngene iki. Mbah ki mau lek golek koncokan kok wadohe rame lho cah. Dadi anggere mangkat mulai ngene iki mlaku sekitar 15 menitan ngono lah cah. Dadi sampai polok sampai delamakane iki rasane kemeng-kemeng banget ngono kae. Bareng ngono iki koncoku ki mampir tuku apa iki pisang molen ngono cah. Lek aku ra demen ambek ngene iki. Beda nek aku koyo ndek kampung ngono. Dadi ki aku tuku arem-arem ambek apa gorengan lah biasa lah. Aku nek ning kene ambek ning kampung ngono padha. Pokoke esuk ngene iki wajib ngene iki. Tapi bedane nek ndek kene iki ngono lho cah. Arem-arem iki bungkusane kok klemet kok jerone telo ngono ya. Lagi aku tuku 5.000 ngene iki gorengane telu ambek arem-areme siji. Wis dadi sarapanku bendino ngene iki lho cah ra ono liyane. Lah iki wis tekan gaweanku. Nah iki lho cah sik tak garap aku ya ndek kene iki akeh sapam-sapam kae gek do mulai apa kae meeting lah meeting. Nah iki lah deloken iki lah iki lho aku nek nyambut gawene ning kene iki gek bangunane ya gedhe ngene lho cah. Iki koyo niki arek gek gudang ngono terus barno dikontrak-kontrakke ngono iki. Dadi aku wis tekan gawean tak stop dhisik cara ndek kene ya paling kok aku konangan dolan HP terus malah disetrap aku karo bose.